Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Kaya kowe ora pantes urip ora ngalam padang. Sawise aku iso mateni karo kowe Gargaca. Aku bakal sowan Kanjeng Rama nek pancen wong tuwa ora kena dikandhani. Paripaksa aku wani karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Oh! Sampun boten saged dipun sanak menawi Kakang Mas jangkar bumi pakartinipun kados mekaten. Mestinipun Kakang Mas Pringgondani sampun gadhahi inggih menika atur ingkang kados mekaten. Menapa inggih dipun tindakaken Kakang Mas Antarja menika sampun badhe damel risak katentremanipun para putra Pandhawa miwah para Pandhawa menenga nggih. Aku sing nandhingi Kakang Mas jangkar bumi. Aku dadi gelut padha dulur iki piye, Truk? Waduh. Wah, cilaka iki. Wis jan. Iki nek nanti ditonton wong sing ora seneng karo anak-anak Pandhawa rak do surak do koplok-koplok to. Ya Reng, ayo. Ayo to, Gong. Nek aku ya ora masalah. Yo piye maksudmu piye? Lho, Ndara Gatotkaca karo Ndara Antarja ki main tanding, sing ngampuh sapa? Selama iki kan belum diketahui. Waduh. Durung dingerteni to. Antaraning Antarja Gatotkaca ki ampuh ndi? Lho. Ngono lho. Kowe do bingung apa? Semar kae we meneng wae tenang-tenang kok. Pak. Pak. Oh, panjen. Gong, wis Gong, rasa werna-werna Gong. Nek tak kapokke. Ayo, Truk, nyuwara Ndara Gatotkaca, Truk. Muni piye? Kakang Semar, mrene ngono. Sing kaya Ndara Gatotkaca. Ya, nek ana dosane tok sangga, tak sanggane. Siwa Semar. Siwa Putralaya, mrene yo. Wonten, Dak. Piye nek kayane rasa dintas men tekanku bubar. Ndak ngisro, aja kok ngeman, tuman wae ora. Panjen iki pengajab nggonku ndudul marang kamurkan wayu. Aja mringkus kaya wong wadon. Nek pancen kowe ratu Pringgondani, aku dadi kraman Pringgondani, aku dadi kraman negara Ngamarta. Ngejak piye tak turuti, kaya apa aku sing tekaning pati.
pripun, Den? Pedro, Nun. Bener ngendikane. Ature kadangku Antasena. Lah pripun? Kakang Antarja pancen wis kaya kepanjingan jiwaning iblis. Buktine perang karo aku nyokot janggane Garukaca. Wo lah edan. Nyokot bareng. Rung dimanggake kok wis nyokot. Ora sopan. Pedro aku kudu piye? Lah nderek, panjenengan ajeng ngladeni Kang Raka? Aku njaluk karo kowe. Nggih, pripun? Mlayu. Matur perkara iki marang Punden Pandhawa. Sabab ndak sawang Kakang Antarja sajak nyubriyani sarta bebayani. Oh nggih, kula kali bakon tak mlayu. Ya ngono, aku tak nandingi Kakang Antarja nggih. Kresna Senayeng manglung mentonaken Dewi Kramanira kang kumidrane ngasta Perkudara. Iye. Arjuna lunen maring adhawu. Wiwit Nyayi Puntadewa nyaritakake nalika panjenengane nglakoni pasumpenan. Iya. Wis sesasi anakmu nggone madeg Nalindra minangka dadi Nalindra Pringgondani. Iya. Nadanake padha duwe rasanan yen to kuwi dadi akal ukile Pandhawa nggone bakal mlengket marang Goreng Pringgondani. Yen pancen kowe krungu menungsa sing ngucap kaya ngono. Ayo. Diadu arepke karo Werkudara. Ndak kononton marang lambi atine Bratasena. Ora duwe niat aku bakal milik negara Pringgondani. Lan nalika jumenengane si Gatotkaca malah aku matur karo Matswapati kakekku. Yen to aku ora melu-melu perkara iki perkarane Harimbi Pringgondani. Yo. Nadanake padha duwe rasanan yen to kuwi dadi akal ukile Pandhawa nggone bakal mlengket marang Goreng Pringgondani. Yen pancen kowe krungu menungsa sing ngucap kaya ngono. Ayo. Diadu arepke karo Werkudara. Ndak kononton marang lambi atine Bratasena. Ora duwe niat aku bakal milik negara Pringgondani. Lan nalika jumenengane si Gatotkaca malah aku matur karo Matswapati kakekku. Yen to aku ora melu-melu perkara iki perkarane Harimbi. Sing duwe niat jumenengake Gatotkaca dadi ratu Harimbi dudu aku. Aku ora duwe niat anakku dadi ratu. Dadi satriya sing nyekeli marang kasatriyane. Dadi satriya sing netepi marang kewajiban kasatriyan wis gawe bungah wong tuwa. Iya, nanging ana tetembungan sak dawa dawaning lurung isih dawa gurung tegese kabar sing sumebar mau akeh sing padha percaya pancen kuwi dadi niating para Pandhawa nggone bakal ngreh negara Pringgondani. Kanan kang kaya mengkono mau ndadekake Gatotkaca tumuling-ling lunga saka negara Pringgondani mbuh menyang ndi papan dununge. Malah sing tak luputke Gatotkaca. Lho, kok Gatotkaca mbok luputke? Ing atase ratu mung krungu kabar kaya ngono minggat. Tegese ratu sing kurang tanggung jawab. Yen pancen bener apa ucaping para kawula. Piye carane para kawula padha percaya yen to kabeh mau dudu niat ala para Pandhawa ngene bakal ngreh negara Pringgondani. Nanging nyatane Gatotkaca ora ana. Goleki bocahe ora tanggung jawab tak deploke ndase. Kula nyuwun sewu kula ingkang sowan sinuwun.
Petro, nggih. Eneng apa Petro? Aduh, setan ambegan yen. Aduh banget lek kula mlayu. Dikane enten sing digayo lan sak mangke pun kasembadan gegayuhanipun Ndara Gatotkaca. Mboten kanthi kanyana-nyana rawuh Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake nek napa niku? Ndara Antasena menika ngendika menawi nembe kemawon sowan dhateng negari kasatriyaning Jangkar Bumi. Iya. Wigatosipun menapa dene Ndara Antasena menika rawuh wonten Jangkar Bumi menika mergi pengin nganti Ndara Antarja menika nggenahke perkara dek nalika Ndara Gatotkaca wis dadi dukuh wonten ing nggih ya. Ndara Antarja mboten rawuh. Lah niku Ndara Antarja niku kuwatir aja nganti Pancakrabawa ing ora-ora tumrape kula Pandhawa lan Ndara Antarja. Ndara Antarja nganti Ndara Antarja sowan wonten gawe mlenggotani ning dumadakan Ndara Antarja mboten purun. Amargi wonten witu lenggah Bagandra Pati Sengkuni. Ndara Antarja dadi sulaya Ndara Antasena. Rang. Apa? Rang. Apa kuwi perang? Larak sing cetha ngono. Matur kok disaruk-saruk, Rang. Dumadakan perange niku muni Ndara Antasena niku perang Ndara Antarja. Ndara Antarja jebul Ndara Antarja ngetoke Syung. Apa? Syung. Syung apa? Syung. Untu lincip. Tarim. Taring kok tarim. Taring. Ngetoke taring. Ndara Antasena dicokot. Lah Ndara Antasena mlayu. Mlayu menyang endi? Mlayu wonten supermarket. Ula bali anggere matur karo ngantuk. Nyedhak pecahe ndase. Petro dalem ngantuk to? Mboten. Oh. Lho. Tetep semangat. Lah iya, Antasena dicokot sapa? Lho, cokot sapa? Sing mulih dicokot sapa? Lho, kowe mau matur Antasena ki dicokot sapa? Cokot sapa, Gong? Ana turu sik wae kana. Kowe iki nyuwani-nyuwani wektu kok. Kowe wae sing matur. Wis omong kok lali ora matur Ndara Prabu Kresna. Iya, Bagong. Niku kula ketemu kali Ndara Gatotkaca. Nek ketemu nendi? Teng prapatan. Anu pundi Gunung Himawat. Wah, Serembuk Ndara Antasena wae tekan Ndara Antasena. Iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kare kirike Ndara Antarja. Wah, Kresna. Piye? Golek ana kawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek karo Petro karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup. Wis. Kok ora krungu le kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja. Ndara Gatotkaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Gatotkaca niku dadi ratu. Sing dianggep ban cindhe ban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Gatotkaca. Gatotkaca, kowe gelem medhun saka dampar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake barep dilangkai karo anake nomor 2. Anake nomor 2 gedhang krang sira tumpang kendangan dengkul madhek ratu. Wong tuwa diku keset, wong tuwa model piye kaya ngene iki? Wah, Antarja nendi? Truk, siap-siap lho, Truk. Siap-siap lho, Truk. Engko gajul kae engko mesti. Hati-hati. Petro. Non. Antarja nendi? Petro. Non. Antarja nendi? Aku urung rampung wis tiarap kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah.
ludes. Sabunan. Ana disabuni ana. Mana bar sabunan tak? Terus bergenggeng kowe. Dapur murah. Ayo mang ayo. Yo. Iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak barep, ora anak nomor loro. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggap yen to kuwi gedhe anak Antarja. Wong tuwa kaya ngono wajib diajeni, wajib disembah, ora sud dinyembah karo dapurmu. Halo, kamu. Wah. Piye Werkudara? Antarja malik tingale. Malik tingale piye? Wah, tak jotos tak tendang. Aneh. Lho, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas ning gulu. Wah, mbuh aku ora weruh. Weh, lah ora kena dikandani Ndara Antarja. Petro, Nun. Werkudara semingkira? Yo. Aku tak nyawang anakmu jangkar bumi kok sajake kok nyala wadi timen. Ngangge napa? Kaca paisan tak tontone Petro. Ha nggih monggo. Oh la layak. Mula kok iso nyokot. Lah kaya ngono kok ya mula kok iso nyokot. Kowe iki ngapa ta? Pengen melu ndelok. Lah iki mbok ndelok nang epek-epek iki lho. Wo lah. Lengang slupi yo nendi ngono lho. Lah iya aku dhewe ya ora. Aduh. Mboten napa-napa, sekali-sekali ciuman kalih kula. Dengkulmu mlocot ora? Aku tak matek aji pamele Petro nggih, ngrawuhke Anoman. Senggono wonten timbalan. Ketok nggonmu enak-enak, nggonmu njaga Kendali Sada. Aku tak takon karo kowe janjane kowe ning Kendali Sada kuwi gatine apa to? Madeg Prabrahmana. Sakliyane Madeg Brahmana, kula tenggo Gunung Somawana. Gunung Somawana ki kinarya ngunjara sukmanipun Godha Pariyitma, inggih sukmanipun Dasamuka. Lolos manjing angganing Antarja kok nganti kowe ora weruh. Lah dalah. Siwa Mayangkara, nggih kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nglepataken dhateng kula.
Namun nyatanipun panjenengan sampun kesasapan jiwaning iblis. Kowe arep belanipun Ndawa ayo. Rawe-rawe rantos malah-malah bakal tak putung nyuwun pangapunten nggih. Aduh. Wah! Waduh. Waduh. Siwa mayang karo. Ayo, nek pancen mentala paten ana Antarja. Ayo sambat ho. Tak telikung kaya ngene aja takon dosa. Yen nganti kowe mengko kecekel karo Anoman, tak pantek nganggo gunung Sumawana ora bakal bisa obah slawe sire. Wah, mati aku Anoman, aku tobat. Wah! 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 Wah, konangan karo sing tunggu Tanaja. Dasar Puranyata. Rahwana ora bali papan durung aja takon dosa aku nyirnai karo kowe. Wah, iya aku tak bali.